banyak dening patih Bujagana. Bijal saking kutha Bantaran tumuju wonten ing Praja Kediri sabda badhe nglamar kusumaning ayu Dewi saka langit. Tebih saking kutha Bantaran tumuju wonten ing Praja Kediri. Patih Bujagana. Iya sinebut Bujagana. Yo iya iya yo Ombai dening para senopati saking kutha Bantaran tumuju wonten ing Praja Kediri sabda badhe nglamar kusumaning ayu Dewi saka langit. Ingkang kaderek dening Temenggung Anukudha. Tapi saking kutha Bantaran tumuju wonten ing Praja Kediri. Kang katingal mandhep payung lumantar mandhal sapatawis saking langkung rasa sayang. Sinambi kegojekan sarana tetembangan. Barakan para senopati saking kutha Bantaran. Ayo.
Oh, eh. Ah. Oh, ah. Oh, ah. Oh. Oh, no, no. Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih kula sewanggaken Gusti Prabu. Menika gambaraken para bolojo kelana Siwatana. Raja kang sepi Mahabara Bilbudi Bawa Laksana. Upasana tegas bapak manuni pati sisaming berita. Dasar raja kang jaya palkon. Yo, persiapan. Oh. Ayo. Latana. Oh. Ayo. Oh, hey. Oh. Iya, lupa. Oh. Oh. No. Iya bol, aja ngoyak kacamu tak bol, ayo wayamu bol. Persiapan. On, iya. On. Oh. Oh, oh.
rujak iki. Iya, sabure dipanengen di Bapak Cek kono. Oh. Bu kok sik sabar. Sabar kabul si usaha gitu. Iya kabul si usaha gitu, sabar sih sabar. Sik sabar, sabar. Iya sabar sih. Didit, didit. Loh, iki piye, jaluk piye? Oh sembarang, iya. Iya, setam. Kalau kabel sih usaha kalau disiap nih kalau, bel siap nih bel. Saya tuh apa saya kesal saya kisah lah bel. Lah kasih dua mau dikesal nih. Ya. Ya. Persiapan. Yoker. Wih. Dulu. F. Bapak Andri diwangi kok. Ayo kok, iwang apa kok? Ayo kok, persiapan kok. Ayo, ya. Ayo le. Sik, balik. Ki enek sisi tok kasih ngarep munggah. Balik, sik, balik. Sik, iki lho enek munggah iki lho, Bul. Loh, kabul. Iki brigel ya pengen munggah dhisik. Iya, bar pupuk terus ganti brigel ngono lho. Ayo gantian yo. Nah, persiapan. Po. Iki sing junjung sapa nek awakmu munggah kok. Lah ngono kok. Pupuk wayahe pupuk kok. Bapak Andre iki nyapa iki? Oh ya wis ya. Ya. Bapak Andri kok lancang ya kene iki bagiane cacah kok ya. Ya bagiane kono, bagiane ganongan kok ya lah ngono. Dewi nyapa kok buntel kaosmu? Oh. Nah ngono kok ya. Persiapan. Bel apa mentar siap kok gini bisa arep munggah kok Double. Lah mun ngedong ya ora penak lho, Bu. Mbok sing penak ning ngono saiki. Oh, lah ya ngono lho kok. Ya. Ya, persiapan. Ya. Ya. Yo. Iya. Ayo mono. Oh. Jagat, saiki ganti giliran kene, Bu. Ya dijunjung to, Bu. Dijunjung kok Lah ngono. Aku tak buka dhewe. Mapan kaya mang. Berak melumah ngebul. Mapan atraksi kok mang ngebul. Aku iso munggah. Lah balik ngono neh dah ngono. Nah, saiki diganteni pupuk. Bapak cek ganti pupuk iki ya. Persiapan. Iya. Ya. Iki munggah dhewe apa tunggane? Munggah dhewe. Oh iya wis ya. Ora apa nek munggah dhewe panik kaya penak. Ora liwat kono, Bang. Ora liwat kono. Liwat endi?
Liwate ngarep nek gak ngarep mburi ngono no kok Lah kok liwat tengah iki lho. Lah penak tengah lho, Mas. Kok ngono? Yo. Nek didikon yo liwat ngarep nek gak ngarep yo mburi. Lah kok liwat Bapak tengah. Saiful. Bapak Saiful Geni yo, geni yo. ting tengen. Nek gak iso liwat tengah, jajal liwat buri. Liwat buri liwat samping. Samping. Jajal liwat samping. Enak kene enak. Ya ngono kok Aman. Ya umume ngono nek mlebu iki pengen gak liwat ngarep ya liwat mburi. Biasane omah iki kan ya omahe lawange ngarep-ngarep mburi kok. Heeh. Umume. Ya. Liwat buri ya, Mas? Ya sembarang wis sak senengmu. Nek liwat ngarep enak ya liwat ngarep gak apa-apa. Nek liwat buri penak ya liwat buri penak ya gak apa-apa. Sak senengmu. Liwat kono? Lah kok liwat samping? Buk. Kabel, aja mbak jajan. Monggo no arep munggah usaha kok malah mbok jajan ora situ munggah, Bu. Munggah aku malian. Terus Lah kok malah mau gadul-gadul iki lho. Bocah kok Sero, nyon sewu lha aku gawe jare upama. Lah iya. Menek kuku aku po yo iso. Iso Yo, kuwi yo. liwat tengah. Diarani gak penak dadi penak ya iki mau. Lah napa kok mau gadul. Lha kok balas sak senenane kancane iki lho kena wetenge mak tenyu. Alah nek weteng tok nggonku sok lato-lato bareng iki. Heeh, wis ateng. Dik nosik wis. Wis mandek iki ket kemah. Wis ta. Wis Nosik. Apa kae? Tapi kowe lek seneng lho. seneng. Kok penak dadi penak ya iki. Iya, Wis, aku apa-apa ya? awakku wong jujur kok, Bul. Munggah malah sing obah-obah ya apa badan iku. Alah ya bulus, ndase bulus lho. Iya. Nyemplik modele. Iki sik anune gak koprone kan sampean. Wis iki Wes. malah sampean dhewe nek koplo dhuwur sok. Iki wis ya. Mbak Bayar Brigel. nyanyi ya. Ije. Oke. Selamat siang Mas Pupu. Selamat siang Mbak Brigel. Sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Lah aku Nggih. Jenengan pripun kabare? Alhamdulillah pangestunipun. Oh, nggih sami-sami sehat kan nggih. Sami. Oh, Nggih. dugi ngriki jam pinten, Mas? Niki wau kula dugi mriki jam 1:00. Jam 1:00. Nggih, Masya Mbak Allah. Rika. Wis dahar. Sampun. Alhamdulillah. Jenengan niki wau sange mriki jam pinten wau? Jam 2:30 aku, Mas. Wis ngadula. Iya. Nggih sampun dahar. Sampun. Ya Oh. Allah. Wong ayune koyo ngene iki nak maem Data jan kaya. tertib. Ngomong dhewe to. Lah ya. Aja piye. Sama nang rene karo sapa, Mas? As. Kula wau sekalian Mbak Bigel nggih kali Oh, Joko bojone kula nggih kali bojo kula. Oh, iya lengkap ya berarti. Alhamdulillah lengkap nih kau dugi mriki. Mesti Ya nyingar. jenengan? Aku karo bojoku, Mas. Oh, niki napa nih kau Mbak Bigel? Dedekan panggang, Oh, iki dedekan karo panggang. asistenku barang piloro. Nggih. Bun, Alhamdulillah. anake wong telu udah ngomong pisan lho. Masa Kok aku kayak nggon. Ya wis tak enggon ki lho. Lah ya. Lah ngomong. Lebih ya. Bathoke koyo alasan warok Kowe alasane warok piye? Ora apa-apa jajal. Iso. Alah kabul gayane cemedak duduk nongko kuwi lho. Nah, Biyen cedak ramane kondo. Iya, saiki biyen piye ngono, ayo. Biyen kondo saiki rondo. Lah iya kok. masa gak kelingan sing wis-wis ngono kae lho. Ini kabul gayane. KSBB. Iya. Enggak oke. Iki di Mas amat Pupu, iki Nggih. Bu Bariati ulang tahun ya. Nggih niki kau Bu Rianti niku ulang tahun. Selamat ulang tahun ya Bu Bar. Bu, Semoga selamat ulang panjang tahun. umur sehat selalu Bu Bariati menika. Amin. Pim, Dik. ini nyapa to? Ya. Wis seromong. Enggak wis. Seromong. Dah ngomong leno. Lah ya. Nggih menika anu napa? Sono bekal. Nggih Nek. Gel. Bu, Ayo. Apa Pak Len? Di sana nanti lagi. Karo lo. Ya jari wis ana bekal kok. Olah, di sana apa telepon? Sono bakal tak jumano. Lah kilo kancaku. Wih, bene ning ngono wis, enggak apa-apa. Langsung anu, basa moto. Yo, Piye maksudnya basa mata piye? Lah ya. Kok ya langsung bocor moto iki piye to, Bu? Ya jari basa mata iki, Bu. Lah ya. Basa mata iki kedip-kedip tok iki. Kejak omongan karo Mbak Prigel. Ya iya. Ora Lah ana kok lho. malah ngomongan sampean to Mas Heri. Oh paling ora ya piye ngono basa basine piye Iki kok. ana mbak aku opo jenenge? Lah saking dicopo kaya WA-an barang. Tak ono kan kata info neh. Aduh. Wis monggo Mbak Prigel mriki. Aku Kowe tak aja ono calon iki aku. wis ora apa-apa. Kowe aja emosinan to, Bu. Rene-rene. Wis Bu bolonen Bu sakne sakne Bolo. Dino iki tak bolo, Bu. Sayang sih Neno.
Tenanan. Lha wong cucukmu kaya pitik kakon. Ya kowe ngono nak ro wedok terlalu kasar kowe. Benes. Sak menika waktunipun terbatas. Ya. Nggih niki panjenengan menghibur masyarakat Gilis. Nggih. Bulus Iya. kelainan. Iya ta kok ngomong ganggu wong bercinta. Aku mau baten. Nek omongan ning kono karo raten napa kok ning kono. Alah Mbak Prigel sampean pun sanjeng king susune garut sikut ya Teng. Lah ngono gak seneng mesti rusuh-rusuh. Lah kenyataane tenan. Kowe ngene ngomong aku jaen. Ngomong dijak ning ngene mulih no kok ayo. Oh, iya. Ya, Mas Puput. Inggih Mbak Prigel. Ini waktunya kita terbatas. Inggih. Saiki awak dhewe wayahe menghibur ya. Menghibur masyarakat Gilis. Nyanyi Nggih. bersama jaranan Rogo Rogo Samboyo Samboyo. Putro. Acarane dalam rangka tasyakuran Bapak Subandi menika. Sunatan Mas Eri monggo ya. Sunate Pak Subandi. Uduk. Iya. Ora. Kok iso sunate Pak Subandi. Lah biasanya Pak Subandi rabi lah ya nanggap rame. Ya iya no. Iki wis ngepok kok nanggap meneh. Ngono lho Mas Eri. Pokoke angger disunat ngepok terus tukul nanggap net. Nanggap Tukul, net. nanggap net. Donya lah isine sunat tok kali. Nggih Mbak Prigel, Nggih, Mas. keluarga Bapak Supandi didongaaken mugi-mugi rezekine lancar. Amin, amin. Panjang umur. Amin. Amin. Atus panjenengan damel donga napa? Kagungan donga napa damel Bapak Aku wis Supandi. dongane mau. Saiki Pripun? kiri. Ya wis Sampun. semoga Leres. rezekinya semakin lancar, Amin. usahanya semakin lancar, Amin. panjang umur dan selalu diberikan Amin. Amin ya rabbal Iki alamin. wong telu nyekel miktok sing ndongakne mung kabul. Nah, Kang Bul. Saiki kabul wayahe ndongakne Pak Subandi. Heeh. Kowe Iya. dhewe pinter basa Jawa jajal. Wis tak tenang ya. Iya juga hotel gajul lho Ndang. Heeh. Meneng kok. Ya. Masakmu apa? Ane pro kanthi angel lho. Wis ya, wis. Heeh. Ya. Ojo ngene-ngene. Nang kok. Nyapa aku pengen nyonya raimu. Lho, enggak apa-apa. Mbok tambah 2000 ae. Yuk, langsung. Loh, donga Donga pun coba. kancane wis donga. Donga Nek aku ese. ngene namanya. Piye? Namanya ngene. Awakmu mau ndongakne. Wis. Nah, terus dia pikir ndongakne ta? Sampun. Kono saurane kowe nak. Apa? Ya dongaku wis padha ya awakmu. Lah aku dongaku ya padha kaya kowe. Ora, heh, Contoh. kupingmu apa gak krungu aku lho dongane. Semoga sehat selalu Pak Subandi. Amin. Semoga rezekinya lancar. Amin. Semoga panjang umur. Loh, Amin. kok gak krungu kupingmu. Masuk. Lho, sitoke gunjing lho. Citoke. Donga. Wis satu donga apa gak? Terus tak donganane dhewe kok. Wis ngono. Gak iso donga Mas. Iki berarti ceritamu padha kaya mas kawin tersebut kuwi lho. Berarti iki ceritane wis ngono kuwi. Nggih nggih. Pun monggo Mbak Prigel menghibur masyarakat Gilis. Mugi-mugi kenging tampil saya panglipur ing manah ing sonten punika. Nggih. Niki Mas, lagune ini napa kan niki? ada mbak-mbakku. Tadi Nggih. ada Mbak Cynthia, Mbak Yesi sama Oke. Mbak Monggo Mbak Cynthia kalian Mbak Yesi, Mbak Firda. Firda. Firda Yesi Cynthia. Lagune anu ya, Ila Tanpa Balung ya Mas. Ya, Kowe ngerti Ila Tanpa Balung? ya kuwi sumbing. Ya kuwi lagu. Nggih, monggo. Inggih Mas Heri niki Nggih, dilanjut Mas saha Uko. wis sampun nggih Lagi medalipun terbatas ya Mas Bu. Inggih leres Mas Nggih. Heri. Saking penting dua aman. Bapak tim keamanan. Nggih nggih. Nggih, ngatur matur sembah nuwun sanget. Siap-siap. nggih matur suwun Mas Heri nggih monggo dilanjut Mas Heri kepan alaske ditokke mumpung wektune jek ono ora mepet banget Si kaca dibut. Lampailon dening Patih Pujamanu. Iya sinebut Pujakanu. Kaderek dening para Brajamala Simandana mlebat wonten ing kocak dening wono kangenan Monolir Boyo.
Wono alasane gedhe bayang aran pekimu. Alas kang jemodawake bayang pekimu kang gedhe goro-goro kang gedhe. Kang mikul sabenane ki wana sing kang sarta kalah. Wati para prabu. Siko baru. Para brojo keloro semantara kula ingkang sowan para buku semanggaken Gusti Patih. Para panyu Patih Siko Kumbang. Yo! Wow! Wow! Berikan nikmati. Patih Siko Kumbang. Amok suara maroko, jaya maroko, jaya lutino. Oh,
Oh dinda cuitaku ingat peta riwayatnya dulu waktu kita bertemu hati rindu berduri sayang tidak tersampai retak patah jiwa tak bernyali ingat Dinda Bestari maafkan tindaku beta lama tak bersua karena sedang membela negara yang terserang bahaya doa puji cuita ku harapkan bersama sampaikanlah tindaku segera untuk medan taruna